Ora kaya cak-cakmu kuwi. Gur kon ngomong anak-anak kowe njaluk pangkat patih, anggepmu apa? Oh, Suman. Loh, sapa? Rame-ramene sapa? Nyata laruta saking yudha sang kula mutusa sang Sri yen tan mutusa sang Sri Bisma iki kaya buta pringgondani. Nggih mboten klentu. Paduka menika sinten? Aku Harya Suman. Oh, ingkang kawentar Raden Harya Suman menika panjenengan. Iya. Inggih, nderek tepang Gladewanuh nami kula Harimba. Wat macanipun Kanjeng Rama Prabu Trembaka saking negari Pringgondani. Oh iya, aku ngerti. Prabu Trembaka siswane Prabu Pandhu. Inggih, lakar mekaten. Ana apa? Nggih, lepat diagung pangaksama Paduka Raden. Kula badhe minggah setinggil. Sowan ngarsanipun sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Lho. Ora kena. Lho, kok ngaten? Buta ora kena munggah setinggil. Ora. Dek beda kalih nggen kula niku buta nggih kenging minggah setinggil. Desa Mawacara negara Matata. Tatanane negara Ngastina ngono kuwi buta ora kena tranyak-tranyak munggah setinggil. Apa karepmu? Nggih, mundi dawuhipun Kanjeng Rama kula kadhawan ngaturaken nawala. Layang apa? Nawala kunjuk sinuwun Prabu Pandhu. Gorene ndi layange? Dawuhipun Kanjeng Rama Prabu kedah sinuwun Prabu Pandhu piyambak ingkang nampi nawala. Ora kena. Kowe kudu nunggu ana kene ndi layange tak gawane tak aturke sinuwun Prabu Pandhu. Oh. Lah mangke menawi kula nampi ora sagem remeng, gelem ya ngono kuwi, ora gelem ya ngono kuwi. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon. Lir kintang alis berisang mawek gandrung. Oh. Saparang katulu kirboyak mayek. Iki layangi. Inggih Raden iki. Ya. Kowe bali yo. Kula kedah wangsul mboten nengga dawuhipun Prabu Pandhu ora. Mengko bakal ana nawala ingkang lumantar marang Pringgondani. Oh inggih. Menepakaken keparengipun Raden Harya Suman kepareng kula nyuwun pamit lan kula pitaya dhateng Paduka. Ya. Yen kula percaya karo Harya Suman, kowe kena pacak baris ana tepes mriki kutha negara Ngastina. Waduh, mboten Raden kula pitaya dhateng Paduka. Dalan. Entuk dalan niki. Aku ngerti yen to pancen Prabu Trembaka siswane Prabu Pandhu kinasih. Nanging ya kanthi layang iki aku arep miwiti sejarah Ngastina.
Sritina ning pasewakan busana sutra maneka warna. Sepak puspiting udyana myang pandrakan sarwa rukma. Jejagan jero bebeteng kandel sinung gapura hanyakra langit. Hanenggih negari Astinapura jamane Prabu Pandhu Dewanata. Dasar negari ageng agung praja ingkang ayem saknyatane ayem. Wiwit Nayaka miwah para kawula manunggal cipta rasa karsa miwah karyane. Nyawiji gumolong tekate muhung hambangun turut murih kuncaraning bangsa. Nujing ngarisa juga sang Buminata Prabu Pandhu Dewayana kepareng pinarak pungging siti luhur Balirungga. Ingkang mungguing ayun nenggih ingkang raka sang Adipati Dastarata. Datan kantun Harya Suman miwah sang Rekyanapati Harya Gandamana. Mangu-mangun nenginggalih sang Nata. Dupiang raosaken nawala ingkang wis tinampi hanenggih saking ingkang siswa kinasih nalindring pringgondani sang Prabu Kalatrembaka ingkang wis denaturake dening Raden Harya Suman mengeng manaputi tiasih sang Nata yayah Surya ingkang kalingan mega tanggap ing gating kang raka Adipati Dastarata. Kadya mangkono panglucitaning galih lamun to kababaring lesan. Reng-reng rarasing pamyat rengganing pura Tulya Sri jinawi sesotya manik Sumawur sorot tumirat
yang pantara ratri hamung cipta kula tanolian kaeksi mila katur ingkang cundha maneh Rama dewaning sun jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat kadangipun Kakang Yayi Prabu Pandhu aku ngungun setahun jembleng serendeng dene pasewakan agung negara Ngastinapura iki kaya beda lan padatan nyatane wiwit mau si Adi mung tansah kendelan Yayi yen to sinawang upamata pun Kakang weruh gebyaring kahanan wibawamu kaya dene dewa kang ijawantah Pandhu wis bener tinemune pun Kakang nglilakake keprabon Ngastina marang sira Yayi Prabu tegese pun Kakang trima ngalah Yayi Prabu Pandhu ingkang jumeneng Narpati merga pancen sira Yayi minangka dadi ratu pangayem sejati wibawamu busanamu setya lan jujur penganggomu teguhing jiwamu ya kuwi sejatine Pandhu Dewanata kang mengkono bisa kagerba lamun to sejatine Yayi Prabu ratu ingkang duwe wujud kesugihan batin lirik siadi dadi pengayom sejati siadi wani lan siadi bijaksana teguh janji memulya marang sang ya para kawula dasih mula negaramu tata titi tentrem niring sambikala nganti dina iki ora liya nggone Yayi Prabu tansah wegik mranata reh ingring paprintahan mula kang saka iku Yayi yen pancen ana ribet maragake tumuli ngendi kuwa ora ana pepeteng ingkang ora bisa dipadhangake Yayi. Aduh, inggih Kakang Adipati, ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pami. Sedaya dawuh paduka miwah pangajeng-ajeng paduka Kakang Dipati, murih kuncaraning negari Ngastinapura. Sedaya kala wau inggih labet saking pangestu paduka Kakang Dipati. Namung kewala wonten sandyaning raos sawetawis, anggen kula tansah menika mboten asanes kejawi. Nawala ingkang sampun kula tampi inggih menika saking kadang kula ing pringgondani Yayi Prabu Kala Tremboko ingkang sampun kaaturaken dening Yayi Harya Suman. Layang saka Tremboko ingkang diaturake dening adiku lanang Harya Suman. Kawula nuwun inggih. Pancen nalika semana Suman tak takoni ana ingkang teka dampyak jebul kuwi buta pringgondani ingkang ngaturake nawala kasinggihan Kakang. Yayi, selak kepengin muninging gati munggo apa isining ponang Kintaka maragake yen kena kawedaring kathah siadi tumuli paringa dawuh. Inggih. Supados langkung cetha ingkang sami nampi kula badhe dawuh dhateng Yayi Gandamana. Gandamana kula wonten dawuh Koko Prabu maragake maju sawetara wacanen layang saka negara Pringgondani kawula nunggih ngestuaken dawuh.
Jumangkah krasa sumbar Hindu bumi gonjing Kumaluduk Guntur Gatok umap kang Colongiti Kumembak penyuku mambang Tuhu Wisnu Bathara Tuhu Wisnu Bathara arsa nglebur bumi Prabu Pandhu kang kondang kautamane kowe biyen tak pundi-pundi kowe biyen tak aji-aji merga nggonmu sung wewarah marang aku piwulang-piwulangmu nyata luhur ning jebul kowe guru kembang semboja njaba jeromu ora padha bareng aku mbok anggap muridmu bareng Trembaka mbok anggap dadi siswamu jebul kabeh mau mung samudana nggonmu bakal ngremehke negara Pringgondani kowe ora nganggep pepadaning ratu marang aku nanging Pringgondani mbok anggep dadi negara jajahan dupeh negaramu gedhe lan rasa banjur sewenang-wenang menyang negara liya mula aku suthik teka ana Ngastina aku dudu kesetmu aku dudu ketiplakmu kowe ratu sing pokil hayo jaganga sing jero betenga sing kandel wiwit dina iki Prabu Pandhu tak anggap satru bebuyutan panuk semaning jadalan bumi gonjeng langit kelap-kelap katon lirik bintang alis risang mawe gandrung sabarang kadulu sampun dipun pambengi Koko Prabu Nata raos kula Setha Prabu Trembaka boten kenging kinarya becik Yayi luwih dhisik gagapono kanthi permati aja duwe panyakra bawala dhisik malah tinemune dina iki kowe tak kongkon menyang Pringgondani nanging mlaku ijen tanpa ruwang nyatakake pawarta iki apa pancen bener-bener yen to Yayi Prabu Trembaka nedya mbalela lan memungsuhan kelawan pun kakang kanggo nuduhake marang wong Pringgondani yen to Ngastina ora darbe sedyala marang Pringgondani budal maja nggawa prajurit tatanen dimen dadi bedamen ing antaraning negara Ngastina lan Pringgondani manunggal rukun dadi siji aduh Koko Prabu nyawa Gusti kula menawi kepareng mekaten mboten langkung namung sendika ngestakaken dawuh kepareng wenamit padal pasilan iya ora ana dawuh maneh nganti kawicaksanan Dimas Gandamana Yayi Sumantri kula nuwun sewu Kakang Gandamana paduka dawuh dhateng negari Pringgondani kok ijen tanpa kanthi mongko sampun wonten tandha-tandha menawi Pringgondani mboten remen dhateng paduka menika naminipun wonten ulam kecemplung wuwu Kakang Gandamana badhe saged dipun rencak dipun damel tumbal negari Pringgondani Yayi Suman banjur prayogane piye? Prayogi tinimbang dipun disiki lowong ndisiki. Suman, kowe aja ngacap pasulayan Suman. Mboten.
kula namung mawi ngelmu titen niteni dhateng wataking buta ingkang buteng betah kaniyaya tertentu tembuka mboten kenging dipun pringgake becik menawi Kakang Gandamala lajeng dados banten sinten ingkang badhe kecalan inggih namung badhe paduka Kakang Prabu piyambak. Iya, najan ingsun ora ngajab dumadining pasulayan. Sira tak lilani memanuki nanging yen adoh cedhak ana yen cedhak doh ana. Nggih, ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit. Wong eclek tu
lo hetungan lele lagone entek-entek heeh suksa ngungkuli sesama ya semen aja dindak kuwalat ayo sapa iki aja dindak kuwalat lahi ya bener kandamu pisane no iya lali sumber oleh ayo ganti rasa ayo coba ayo sitoke sapa kuwi mbuh anyar jadi ndak kewalat lah ya bener kandamu anak-anak enoe ayo suwuk gerobak lali sumber kasiwasa nah ngono han ana lapangan jembare sakmene Bawira iya dasare ora sumuk kademen malah ya iki nek sewengi njekut ngene apa betah iki lah iya tujune do sangu jaket wah ora lali sedulur-sedulur Ngadibaya no iya pamane benane Mas Lurah sing gagah sing ganteng sing enom memimpin desa dengan baik dan handal ya semoga-moga sempulur rezekine tentrem wewengkon kene iya sehat walafiat iya kabeh bebarengan karo warga masyarakat lan rakyat kene kabeh iya ngadani merti dusun bersih desa iya wah nek nganjuk jan ora umum tenan mak bar ngoceh apa wong ndak biar ning kene iya gumunku kaya meso enek lho lah ya wis ditresnani karo piyayi-piyayi luweh-luweh sedulur-sedulur Ngadibaya iki cikal bakale mbiyen mak ya ora nglalekke no ya mung gandeng wis pirang-pirang taun aku ora sowan mrene ngantek pangling iya ulah dalane nduk dalane remek aku biyen kek nek nang Jodipati kono kae koyo isih mulus kae kok bareng saiki guyangan ngiwa beyeh yes man sok nek aku nek renar nggawa jeep kok dadi kali ya no ning kok ora ndang didandani mak mergo lagi ana pembangunan jalan tol
Wah elok tenan. Pembangunan maju ngendi-endi saiki ya. Ditampa wae karo dinikmati mergo dadi warga Republik Indonesia sing becik kudu melu nyengkuyung pembangunan. Nadyan barang darbeke diserahke kanggo nusa bangsa negara nek ditanding karo lelabuhane para pahlawan jaman biyen awake dhewe iki ora nek sak kuku irenge. Iya. Nek biyen ki sing diwenehke ora mung lemah, ora mung bondo donya. Ora mung rugi perkara dalane rusak utawa kebleduken omahe, ora mung kuwi tok. Nek jaman biyen ki sing diserahke jiwa ragane. Iya. Tenan kok biyen kuwi. Mula Bung Karno nggone merdikake negara, apa rumangsamu nek 45 17 Agustus sasine kae genjut diumumke merdeka terus rumangsamu ya kaya saiki iki. Ora ya mak ora. Bola-bali wis tak kandhake. Diumumke 17 Agustus tahun 45 kemerdekaan Republik Indonesia. Ning nyatane bubar kuwi Londo isih gonceng sekutu arep njajah meneh. Iya. Mula nggone resik republik iki saka penjajah. Angel nganti tahun 50-an. Iya. Nganti tahun 49-an bareng. Mula ora gampang reh ning merdikake negara kuwi ora mayar, ora enteng. Aku karo kowe wajib ngreksa lan ngiseni kamardikan iki nganggo pembangunan. Iya, Mak, iya, heeh. Lah kuncine kasembadan ya kaya panjenengane Mas Lurah iki lan perangkat desa. Gugah gregeting pengangen-angen. Greget sing makanter-kanter kuwi ditindakke kanthi rancangan sing cetha, percaya menyang awake dhewe. Apa sing dipelokke disinau tenan. Tansah gladi dadi wong sing tangguh lan tanggon. Iya, Mak, iya. Mula ya dadi tenan ya muga-muga kanthi kepemimpinane panjenengane Pak Kepala Desa iki ya tetep Sempulur Dirgaya Swa kang pinanggya warga masyarakat Ngadibaya sak kiwa tengene tansah tentrem rahayu ya Nok. Iya Mak iya. Aku ki watuk ya ora dadi apa lagu wajib dhisik Nok. Apa pelok barang lagu wajib apa bersih desa sing dimak kae lho. Apa niku ngono kae. Dadi kewajiban baku ayo ngono kae. Bersih desa. Iya. Ya monggo. Kia Kia Tumasang Aryo Awas. Yuk. Out. Giyak-giyak anggiyak tumandang karya. Lah wong biyen tembang wis nyebutke lho.
Iya, tegese nggone wong greget sumarak gotong royong. Heeh. Kaya ngono ki perlu dilestarekke. Wis rasa ngrungokke ngendi-endi wis. Nek nggonku wis nek bersih desa ya wis ben ngono. Wong sing ora seneng karo budayane dhewe kok kuwalat dhewe. Lah iya wong bersih desa ndek ben nggonku ki sak kecamatan ki 12 desa ki bersih desa kabeh kok saiki ya buk sitok wis renek. Iya. Lah marai nek sing ora gelem urunan. Dadi mbuh sing mbok aliran kepiye aku ora mudeng nek kon urunan ku ora gelem. Dadi entuk-entukane dhuwit ki ora mingsra, ora kenek dienggo wayangan. Iya. Dadine ya saya mati, saya mati, saya mati. Dadi saiki wis mudarsek. Iya. Kira-kira nek diitung sak Indonesia ki sing full bersih desane ki mung karek Kabupaten Nganjuk. Kabupaten Nganjuk, mula tepuk tangan untuk Nganjuk. Ora umum tenan nek kene iki wis angger desa iki. Lah iya. Jeneng sasi ngarep kuwi ngatasé sasi sura wae. Aku ya entuk patang nggon iki. Bersih desa kabeh. Heeh. Mula kuwi ning Loceret ning Tarukan. Neng Bareng. Alah, yo. Iya. Ya semen kaya ngono kuwi, Mak. Wujuding budaya. Budaya ki bisane ya mung direksa karo diuri-uri. Iya. Awake dhewe dicithak dadi wong Jawa aja ninggalke Jawane. Iya. Apa kowe ora isin karo wong Arab? Wong Arab wae sing urip ana nggonku kono wae budayane iki budaya Arab. Iya. Tegese dhewekne kuwi sing lestarekke budayane dheke. Iya. Budaya ku upamane apa? Ya nyandang penganggo lan liya-liyane iki wong Arab iki sing nganggo budayane dheke dhewe. Lah awake dhewe wong Jawa kok ora ngreksa karo kabudayane dhewe. Iya. Nek ngono aja nganti dadi bangsa sing tercerabut dari akar budayanya sendiri ya, Mak. Iya bener. Wah, jan iki sindene pirang-pirang no. Iya. Iki kok kaya nek bintang tamune barang. Iki ketok kan sing cedhak kuwi kok kaya sinden Hungaria. Dudu kuwi. Ora luar no. Ya luar ning malah luar banget. Nek di Sawang kok kaya wong planet. Kuwi bangsane alien. Wah, nek digarapi terus ora ngawaki ngono. Ki jane sinden apa banyak? Wong kancane cendik-cendik ngono kok nonglok dhewe kok. Tilikana ndongko gek ra wedok engko. Ketoke ya ora kaya nek sing ning Sidokari gek emben. Sik sapa iki? Ayo ditakoni sik, Mak. Heeh. Ya mbok ya pangkur-pangkur. Kedawan pangkur. Ayo kalau tidan wae duduk. Oh. Keng pundi ayo. Sapa jenenge kae? Ketoke ndemen kaya Hadi sapa ngono. Sinten? Nggih wilujeng dalu Mbak Cange. Nggih, sinten? Nggih nderek pitepangan dalem Cindy Sucipto. Lah. Cindy Hadi Sucipto. Nggih. Ah ya ora nganggo Hadi. Apa kok jenenge Sucipto? Wong wedok kok nganggo O.
Cindy Sucipto menika wonten artinipun. Tegese apa? Cindy menika pun ngarani wanita ayu. Heeh. Sucipto. Heeh. Susune lancip mergo ditata. Gilani. Kok gilane pripun? Udah lancip. Iki jane iki sinden pokoke ya lanang ora wedok ora. Lah nggih dibaratke ngoten wonten unen-unenipun. Apa? Ana yuyu ning pinggir kali. Ana yuyu ning pinggir kali. Ketoke ayu kok gembol pelem. Wah. Wong bayu gilani. Kok gembol ali-ali. Lah nggih enten melih. Apa? Menyang Dranggu lewat Pakis. Terus Disawang ayu kok gembol linggis. serambut jaji kok. Wah kaya ngono ae nganggo gelungan barang. Iya wah. Wah gelungane ning ketok yo gedhe. Iya. Mau gelungan kok dirubung semut. Langge niku wonten pondokan mah dikeroyok tinggi barang niku wae. Gilane, kancane diwedhaki malah putih kok kowe malah klawu. Lho, kok klawu pripun lho kena ya cantik ngoten kok ya. Cantik apa? Kuwi sing jenenge tutik ya kuwi. Kok tutik niku napa? Untune metu sithik. Niki mboten metu sekedhik malah metu kabeh. Kabeh. Mula jenengmu nganggo hadi ya bener. Mboten hadi. Aslinipun niku Panut. Lho. Kene nek Mbah Dalang sing wis nyuwarga asmane Mbah Panut Darmaka lho. Napa nggih? Enek no guru kowe Mbah Panut. Nggih. Panut sapa kowe kok Panut? Kula Panut Kartolo kula. Wah elok tenan jare nembango ben dikendangi karo cah cilik. Ngaten. Nggih. Bocah cilik saka Kediri nusul engko tak nggo nyeluk gareng kowe ya. Ya, kowe nembang apa Sin? Nggih niki nyuwun langgam kemawon. Oh langgam, langgammu apa? Yen ing tawang kemawon. Oh gampang kuwi, iso iki cah cilik iso. Nggih. Iso banget kuwi. Kowe ngerti rong, kenal urung karo sing ndang cah cilik? Dereng. Kae jenenge Diki. Diki. Nah, saka Kediri ngene. Cah cilik kelas 3 SD. Lah kita sih alit. Ning keplokane kendang, iya wis sak pole wis jagat tanpa timbang ya. Nah. Langsung aja ya. Lho wis mapan kae cah cilik banget. Wampuh kae. Lah nggih. Cah sak kampus sing menang kae. Tenan kuwi. Elok Dik aja mulai sik lho Dik. Ya. Ayo kae lek gareng kon rene kae. Ciye-ciye codot kalong rame. Dene Roy. Semarangan. Siap sik reng. Lole. Nek iki yo kalusen kok. Ayo. Disigrake ndangdut si kucing ayo. Tak dung tak neng dung. None nono. Ayo reng. Yo. Dek au bengi terus montang lanting. Ayo turu atiku tak. Ayo reng. Aduh mangkene rumang sak
wong sitok ki wis seneng aku wis. Lah kowe pedhok awakmu ki rumangsaku nggih kula nggih senep. Ngopo nek senep? Lho apik-apik mau gedhinge alus-alusan lho. Lha kok iso sendang si kucing ditokke. Joget ki werna-werna ya, Reng. Enek sing joget alusan, enek sing joget sedeng, enek sing joget kasar, ngono. Lho lah ngene wong wis kebatut sing sedeng sing alus. Ayo ora sigrak no ya penak awakmu no. Oh, ado-ado tekan kene dibayar kok. Lho, iki ora perkara dibayar sampean ora ngerti situasi kondisine to. Lho, piye? Hawa adem ngene iki oksigene tipis. Joget iki menggeh-menggeh, Mas. Wah, jan wis. Mula ben anget ki jogetane kudu sing energik ngono kuwi, ngono. Noni no tak tudit ku nok dagu ngono. Lho, aku gelem ping 3, ping 4, ping 5 gelem ning gamelane muni sing nabuhi kowe dhewe. Kaya ya alah dene nggawa mayangkara kek. Lah ora masalah padha-padha aku tele-tele joget kono lak iso cikalen. Lho, saiki nek diimbangke piye? Awakmu kok pol-pole ini bar gara-gara mulih ya. Nggih. Lah aku. Lho, lah wis kewajibane dalang iki wiwit bedol kayon nganti tancep kayon kok protes. Ya tegese iki penak awakmu ngono lho. Lho, lah penak aku lho ya gedhe kowe. Gedhe piye lho, gedhe ku nek ditumong sakmene mbane kuwi karo awakmu ki. Lah salahe kok mbok dum. Lah pun njaluk diwantemi wong pirang-pirang. Lah tegese lak wis konsekuensi to, Mas. Iya, kudune ki yo ngono nyambut gawe iki bebarengan ngono kuwi. Enek akeh padha akeh, enek sithik padha sithik ora kok. Alambel. Awakmu kuwi kok nyang kok ijen iki lho, duwite utuh kek kelong sopir ora iki lho. Mosok kok Semarang tekan kene kok disetiri dhewe iki lho. Oh alah. Sik yen ki yo kebangetan to. Ya kebangetan tenan Semarang Nganjuk kok nyupir dhewe mayang yo tele-tele to, Mas. Nggawa sopir kuwe 4 lho. Sopir motor siji nek 4. Lah, ngonekke supir 4 rentuk kowe ngonekke aku supiri dhewe sak galepe dhewe. Wong metu jedul ora silaturahmi ngejak padu. Aku ora ngrasake. Pikirku ki yo dadan cedhak lapangan lokasi. Tekan kene ora ana nggone. Lah lek mudandan ning ndi? Nunut nggone mbah sapa mau. Kayak lampune iki riyip-riyip dadi mataku ki menteleng ngene. Masya Allah, yos. Ya ki resikone Mas, mau ngerti aku lak dadan ning daleme Pak Kades. Ini wong jenenge wis diniati apapun yang terjadi, wah kemajuanmu hebat nan. Dadi wong Mas Purba biyen koleksine iki dalang luar negeri, saiki sinden luar negeri. Saiki koleksine sinden luar jenis. Wedok ora, lanang ora di luar jenis. Wah jan, sajake selerane wis ganti Mas Purba iki. Kowe tak bacok pisan. Karo wong wedok wis jeli sajake. Kowe iki mamae indung kowe ngerti ora? Alara. Ora atre lho iki lho, wong ki anggere wis duwe perbawa, duwe aura ngene iki lho. Begitu aku nyambut gawe segone metu. Lah terus aku manganku kapan iki, Mas? Nggih, wah Jan. Sampean wong ngendika pun pinten taun mboten tindak mriki, Mas? Walah puluhan tahun. Walah, aku iki nganti setengah abad lho rarene. Nganti keblusuk-blusuk. Lho pikirku ki ya nderekke kemajuaning jaman duwe HP, goleki alamat nganggo GPS. Tak tulis Ngadiboyo, Kecamatan Rejoso. Lah kok tekan tengah alas kono, Mas? Lah kuwi HP-mu bosok kuwi. Lah ora bosok, lho wong kok anyar kok Mas Gres kok mereke Samsul kok. Ya ora enek to reng merek kok Samsul. Sing dodol ki jenenge Samsul. Oh, sing dodol Samsul. Nggih, wis tak wis ngene Mas, balik takon karo sing jaga alas kono. Oh, kleru Mas, Ngadiboyo niku balik rono. Dadi aku ora nganggo GPS, aku nggunakake GPS manual. Cangkem. Sidane ternyata lebih akurat manusianya daripada HP-nya. Mula sak maju-majune teknologi, manusialah yang berperan penting dalam kemajuan itu. Iya. Yo alhamdulillah saged sowan mriki. Wah, Pak Kades Aris. Dan niki kedangon wis 3,5 tahun kok lagi nimbali pisan nggih ngono.
Ning ya tetep disyukuri Mas paling ora wis sowan rene. Iya no. Biyen soboku ya rene. Nggih, yen pangling ki ya lumrah. Wong jenenge Ngadibaya ki yen ora bersih desa ya ora beda karo ngendikamu Mas. Piye? Nggonku ki wong jenenge kutha Semarang ki penduduke majemuk dari segala suku etnis. Ning wong jenenge kutha ki mesti egonya tinggi. Iya. Rekake tak oprak-oprak bersih desa tak rewangi tombok tenaga, tombok biaya. Wah, krempiang wayangan guayeng apik no. Taun ngarep blas ora meneh. Dadi pancen ya wis ora iso Mas kehidupan lah. Iki minangka tandha desa kuwi yen isih ana bersih desa, tandane masyarakate isih sayuk rukun. Heeh, iya. Tegese seiya sekata. Yen wis desa ora ana bersih desa berarti masyarakate iki wis egonya tinggi ora gelem sesrawungan. Ning tenane ya ngono kok, Reng. Nggih. Piye aku sok yen dadi wali kota Semarang wis pokoke pendak desa tak kon wayangan. Waduh, duh. Minimal nyetel CD. Kok gegayuanmu nek dhuwur men wali kota lho. Lho apa ora entuk to, Mas? Ya ento ning wonge mbok ya ngukur klambi to, Reng. Lho, lah napa sih? Kok ora entuk dadi wali kota lah apa? Sik. Nek terus pejabat ki nek terus gur bualung tok kaya ngono kok apa ya terus? Apa wibawa kuwi? Pak Jokowi. Lak dhuwur. Kowe ora Dhuwur. kowe fisik kok. Ayo perkara balung aku ki paling kacek ya 5 kilo karo Pak Jokowi. Ora gede kono gede dhuwur kok. Apa kuwi? Apa yen wis fisik ki terus ora entuk dadi wali kota fisike gering ngene iki. Ya fisik, terus saiki pengalaman. Gitu, kepinteran. Terus wajah. Pengalaman pancen aku urung duwe mergo aku urung tau dadi wali kota. Oh, terus apa meneh? Kepinteran. Lah le iso pinter piye wong urung tau dadi wali kota. Oh, apa meneh? Wajah. Lho wajah ki apa malah justru wajah ngene iki. Iki akeh wong wedok sing ora seneng, mula engko dadi wali kota aku ora bakal dadi wali kota sing wedokan. Wali kota wedokan. Ya sing genah wong menjabat ki ora sak dengah wong, ya ta. Sing kudu duweni daya panguwasa gedhe. Kados Pak Kades, Pak Aris. Iya nek ora duwe daya aura panguwasa ki angel dadi pemimpin, Reng. Aku duwe aurat. Nggih. Aku ya duwe aurat kok ora duwe aurat. Tembungmu kok ora duwe aura. Oh. Aura karo aurat iki beda ya. Nggih, ning pancen aja meneh kok wali kota bupati dadi kades kuwi abote ora umum. Kudu ngerti kades kuwi apa ngono kudu ngerti. Lah kades ki apa? Lho, KADESA kanggo mimpin wilayah sing jenenge desa. Ya ta? Terus A iki. Iki sing diarani khusus kanggo Pak Kades Aris iki. Iya. Lho, iki sing diarani akeh-akehe kualitase bermutu. Dipilih karo masyarakate. Yen kades kuwi dipilih ning yen lurah penunjukan dari atas. Ekonominya harus di atas rata-rata. S setiap hari harus siap bekerja untuk masyarakat dan desanya. Ki bahwa Pak Aris iki mulai yen nganti 1 periode rugi. Muga-muga engko periode berikutnya yo terpilih lagi jabat lagi dadi kades. Paling ora iso tak jagake mesti nimbali awakku. Terus ngono. Ya wong kabeh iki ndedonga kok treng penyuwunan ya ora enek eleke undungake apik ya. Nggih wong jenenge ora etlabura kita bekerja sambil berdoa. Ngadibaya mriki pancen boten nilaraken bersih desa. Naminipun Ngadibaya ngatung-anakake bersih desa tiap taun. Dino ditujokake kanggo kamulyaning desa lan masyarakate. Bapak kades lan masyarakate wis setuju bersih desa gelar wayang kulit dalange Mas Purbo Asmara. Ya ana garenge Semarang kudu. Iya.
Goleng-goleng gawil kuwi. Pokoke aku kon ngonceki wis. Wah, yang sampean berbicara masalah dalan rusak kuwi kabeh resikonya tempat yang dilalui proyek jalan tol itu pasti dampaknya dalane rusak. Mula kae mau ditulisi to, Neng. Nggih. Kan lagi mlebu rene mah ditulisi kae manggon kidul kae mau. Nggih. Awas hati-hati banyak jalan berlubang. Nah, ning jane sing berbahaya ki malah lubang sing berjalan. Lah apa ora diklumpukke ning guyangan to, Pak? Ya wis tutup yae. Lubang yang berjalan. Ah, saiki omong-omong masalah kayak mau proyeknya jalan apa? Tol. Lah, iki takon wong panjenenganmu dosen, tentunya lebih mengerti daripada saya. Apa? Dari dulu saya mengartikan jalan tol kuwi tegese apa? Loh, dalan sing nggo liwat khusus ya, sing kuwi dikeki tarif. Ah, pertanyaane cah TK. Tol kuwi anane dijenengke tol mergo tol kuwi dijikuk saka basa Arab. Khususnya ana ing surat Al-Fatihah. Siratal mustaqim. Kuwi artine jalan lurus, bebas hambatan. Mula yen wong liwat tol kuwi kudu terus eling ki tol jalan lurus menuju ke kebaikan. Ngono. Lah ning apa-apa ya kenek. Apa? Apa ya kenek terus tunjukkanlah jalan yang lurus. Ngono to kuwi karepe. Lah nek ora kenek terus surat kok dienggo dolanan kan ya ora dienggo dolanan pancen miturut ahline kuwi saka kuwi saking pintere len jenengke. Kuwi mulane jalan lurus ora ana hambatan ning ya saiki iki malah macete ning nggone pintu gerbang. Agar ning pintu gerbang muntel ora karo-karuan kuwi. Ya muga-muga nanti sesuai dengan namanya tol itu bisa mengurangi kepadatan arus lalu lintas, Mas. Ya ngono jenenge majuning jaman ning ya kabeh kuwi ana apike ning mesti ana kekurangane, Reng. Nggih. Upamane saka Jakarta kok tekan Surabaya ditol kabeh. Lho kuwi nek kendaraane liwat tol kabeh kuwi terus sing dodol-dodol sego, warung makan bareng lho njut kepiye? Lho kok pindah pinggir tol? Lah kowe kok mikir kuwi, kowe iki mikir lakone bengi iki wae lho. Kuwi iki tanggung jawabku ya, Reng. Lah kok mikir kok abot-abot? Lah kowe sing miwiti kok ya. Lah kok mikir wong dodol wong jajan ora tau lho. Wong kok nek tol kuwi jarene bebas hambatan tegese nggone kendaraan sing lakune banter. Lah iya. Monggo nek lakune banter ki ning kono mesti ya ora nek wong dodol. Lah iya wis ben. Wis ben ya sebagian masyarakat ya keteke-teke uripe kok ya. Nah, solusine iki gampang. Piye? Lah kowe merugikan karmu merugikan penjual makanan dan Pemkab atau kota sing dilalui ora dilalui. Tinggal bagaimana mengelola kabupaten dan kota itu yang supaya dilalui oleh orang. Ya ditumbuhke pamane destinasi wisatane dimunculkan. Terus daya tarik kota itu dimunculkan. Suwe-suwe lak ya mengko lak ya ora lewat Nganjuk ki ana kene mudhun sik. Ngono. Ha, wis kesuwen kok. Diwasi mlaku 120 150 kok kon mudhun ora. Suwe meneh ki nonton wayang kulit wiwit jam 8 nganti jam 4 kok.